Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in wa la haula wa la quwwata illa billahi amma ba'du. Qala musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Far'un ayat far'un utawi iki ana cabang suci. Lawih talafa lamun sulayanan sapa muwakil lan wakil fi aslil wakalati ing dalem asal wakalah ba'da tasarrufi ing dalem sause tasarrufi wakil sing siji ngarani wakalah sing siji ngarani ora wakalah tawakkaltani kaya makelno sapa sira ingsun fikate ing dalem masalah wakalah mongko ngucap sapa iki lah muwakil mawakal tuka ora makelake sapa ingsun ka ing sira au fi sifati utawa persulayane ing dalem sifate wakalah piangkola kelawan ento ngucap sapa ikhlas wakil wakal tani makanya sebab ingsun bil bi kelawan ngedol ngajatan hal tempo artine ora kontan abisyirai utawa kelawan tuku istina kelawan regara kula kala ngucap wakil benak ora aku makin kowe ngedol kelawan kontan abi asyaratan utawa tukokno rega 10 besok tika mongko den benerno sapa al-wakil dibenerno biyamini kelawan sumpahe iki wakil fil kulli ing dalam saben. Kenapa kok sing dibenerno wakil li annal aslat konten sing asal sing ngakati pertama kali sing ngerti karepe iku ma'ahu sertane wakil. Wayan azilu lan dadi kacopot sapa al-wakil apa status wakil bi asli ahadimah kelawan nyopote salah sijine ikilah wakil lan wakil sebab wakalah akad jaizun minat tarafan. Jadi samane wakile kodo wis iku ya wis rak dadi wakilku ya wis ya ora usah nguruske urusanku berarti hilang wakalah utawa wakilnya membutuhkan diri mas aku gak bisa neruske sing mbok kongkon utawa nglakoni sing mbok kongkon tetep wakalah itu jaizun matarofan ya bek lazimun matarofan bahkan jaizun min ahadit tarofan lazimun min ahadit wes Abi ayat zila kelawan entok nyopot status sapa wakil nafsu ing awak dhewe wakil au bi azlil muwakili utawa kelawan nyopote wakil sawaun padha kana ana awa ila azl iku bil azli kelawan lafal azl amla ora ngono nalikane presiden iku dicopot istilahnya dimakzulkan ya. Dimakzulkan itu kan nilai istilah Arab nilai istilah menteri-menteri dimakzulkan ada opini untuk memakzulkan salam kubur brewes kafasah tul wakalah ale kaya contohnya lah kaya merusak sebagai salah wakalah al-wakalah tak yang akan wakalah wes wakalah wes lebar ya tak usah terus ke al abdal tu tahun datang sesuai dengan kelawak kalah datang al abdal tu tahun sesuai dengan kelawak kalah wa ilam ya alam halis sajen arti sopal mazulu wang sing di azil wa in azilu lan dadi kacopot status aidon sapa wakil aidin hale meneh bikhuru jahatina kelawan metune salah sijine ikilah wakilan ngakil an ahli atin tasarruf sange ahli tasarruf
Kecopote bimautin kelawan mati, salah sijine ana sing mati, aujun tawa edan, salah sijine ana sing edan, hasolakan hasil. Apa iki lamat lan junan li ahadima marang salah sijine wakil. Walam ya'lam halis hasil arti sapa al-akharu sing pihak yang lain pilih kelawan ikilah khuruj an ahli tasawuf. Walaupun surat halis saja cendak apa mudatul jununi apa mangsane edan ngono sing terus ana sing pedhot-pedhot ya, pedhot-pedhot. Kadang edan, kadang waras ono ning peke. Kadang mutok dakon sing siji apa ya. Kadang terus ana sing pedhot-pedhot, ana sing pedhot-pedhote suwi, ana sing pedhot-pedhote kerap ya. Wah iki berarti apa jenenge wis waras iki. Oh umat itu ono kan. Wa zawali milki muwakilin lan ilange kepemilikane muwakil amal sing perkara. Wakala kamakelake sapa iklan makil fi ing dalem manfaati utawa manfaate iklan. Kan ba kaya tengdol sapa ikilah muwakil awak utawa muwakil ajara utawa ngejara semakil Allah utawa gadina semakil auza wajah utawa ngrabena semakil amatan amat barang sing dikon diwakil lo ya dikon lapor di kongkon nasorokno apa ternyata tidak, ternyata diwakaf dong monggo status wakil hilang wes wala sadaqalan rati binana soal makil ba'da tasarrufin ing dalam sabda tasarruf tasarrufil wakil tegese tasarrufil wakil fi qauli ing dalam dawuhe ikilah wakil untuk azal wis dilakoni terus wakile kodo aku wis mecat ya ora dibenarno illa bibainten kejaba kelawan saksi ana wong loro sing ngeseno yukimu kang jumenengi apa ikilah baina jumenengi sapa kelam wakil menegakkan atau mendatangkan apa kelam wakil ikilah baina al-azli ing atase nyopot wakil orang suwa al-istana mang istana suratu utawi gambarane ikilah isaddaku utawa nek anak ada mutasbikil muwakil fi qaulihi kuntum ajal tuhu illa bibainatin ya iku ida antara dan nakane ngingkari sapa wakil al-azla ing dicopot kemudian wakile ngancen gak ngakoni nek dicopot ngingkari dicopot sepakat piye Pak Wafa mengkolaman sepakat sebagai wakil al-azl al-azli nate azl lakine da'a tapi ne dakwa sapa ikilah wakil annahu ing sedune hasil itu gak tasawuf dengan saya tasawuf bahwa mongko utawi ikilah wafaqahu al-azli lakin dana wa tasarruf kada wa zauji kaya dakwane zat taqaddumar wajhati NBC rujuk alam juga idate ing atase entake idah berarti bisa rujuk tapi apa jenenge hasilnya ya utawa jawaban ya utawa jawaban utawa wa fihi lan iku ing dalam istilah wafaqahu ta dakwa taqaddum ruj'ah tafsilun tafsil ma'rufun kan den ketawa sing dikawruhi indah sama dari asnawi dawa babi tafsilan yang anak babi tafsilan fi dakwa taqaddum ruj'ah tafsilun ma'ruf wa huwa ma dzakara sarih fi babi ruj'ah mau besok ning bab rujuk
Wa ibaratu hunaka ibarate ning kono nang bab rujuk walau da'a raj'atan fil iddah wa ya munqadiyat. Jadi iddah lebar ya sing lanang ngaku wis rujuk sadurunge iddah lebar. Walam tangki padahal sing wedok urung nikah meneh. Fa ini tafaqa ala waqtil inqidha kaya mil Jumat nalikane suami istri ku sepakat bahwasanya lebare iddah itu di hari yang sama. Lah iddamu lebare dina apa? Dina Jumat. Tek cara kowe sing lanang nggih dina Jumat. Wa qala raja'tu qabla. Lanang kondo. Lah sadurunge dina Jumat iku tak rujuk Pak Hakim. Faqalat bal badha boten rujuke sause. Khulifat annaha la ta'lamu annahu raja'a. Sing wedok disumpah bahwasanya dia tidak mengetahui yang laki-laki sudah merujuk. Fatu sadaqu sing dimenangno adalah sing wedok li annal asla ada murujah qabla. Walau tafaqa ala waqti raj'ah sepakate rujuke dina apa kae Jumat. Wa qalat in qadat yaumal khamis wa qala balin qadat yaumas sabti sudika biyaminihi anna man qadat yusikulah kami iki. Wes ma'ruf cara musannaf yo cara kene rak ma'ruf yo. Walau tasarrafa lamun tasarruf sapa wakil au amil ta amil ba'dan izalihi yang dalam sause kacopote kila wakil. Jadi dia masih melakukan tugas yang diperintahkan oleh wakil padahal dia sudah dipecat tapi dia tidak tahu. Jahilan harti fi aini malim wakili ing dalem aine bondone mewakili wakil gak ngerti iku bondone mewakil batolat mongko batal apa ikilah tasarruf wa domina lan doman sapa ikilah wakil ha ing ikilah ain insallama lamun nirahno sapa ikilah wakil ha ikilah ain au fi dimmati utawa tasarrufe ing dalem tanggungane ikilah wakil. Jadi akate iku gak apa jenenge gak muayyan tapi fidzimah. Dadi utange ndekne ya. Ora nganggo duwite muwakil atau gandane wakil. Bi in aqada mengko dadi apa ikilah tasarruf lahu maring wakil. Purwana yadi purwana taik kono cabang sisi lau kola lamun ngucap sapa ikilah wong lima dinihi maring wong sing utang ning rane wong ana dek ana madin istar tupo sapa sali ingsun abdan ing budak bima kelawan perkara fi limatika kang ing dalem tangan kang tekan duwe utang aku sih kang lah aku tukokno budak aku tukokno motor aku tukokno HP nganggo duit utangan sing apa duitku sing mbok utang karo awak. B fa'ala. Mongko nglakoni sapa ikilah madin sahah mongko sah apa ikilah sira ya lil muwakili maring muwakil wa bari alam lebaran sapa al madinu sapa wong sing utang. Wa in talifa halis najan rusak apa ikilah abot ya al aujai ngatasi kal kang kuat wajah. Main talifa mastarahu al madin wa al abdu al aujah. Al aujah muta'alliqan bi qouli soha ay soha lil muwakkil al aujah inda syaihihi Ibnu Hajar. Dari Ibnu Hajar sah kalau wajah tabaan lima fil anwar mengikuti kitab Anwar waladis taujau ghairu cara salan Ibnu Hajar annahu la yaqulil muwakil balil madin tak ora dinggo muwakil tapi dinggo wong sing utang. Wis walau kalau ngucap sapa ikilah dain wong sing utangi lima dini maring wong sing utang dain anfik nafaqah sapa sira al yatim ing atas yatim al fulani kala yaumen ing dalem sarung dina dirhaman sadyan min daini saking utang ingsun Allah dikang kang alaika kang melarat ing atas sira iki ana anak yatim iki keimangan tiap dina ya
sebesar nominal 20.000. Lagi kan diutang aku 100.000. Lah iku 20.000 ne tiap dina dienggo makane anak ya. B fa fa'ala. Mongko nglakoni salamadin soha mongko sah apa ikilah infak wa bari alam lebaran sapa ikilah madin alama yang atase mendapat kolan kau emas sahabat batin sedekene ulang. Wa wafiqu lan nyocoki hu ing ikilah ba'dihim. Apa qaulul qadi dawe qadi ku Pak Hakim ya. Suki-suki duwe kaya qadi saiki suki-suki cuma zaman biyen nganggo fikih ya, nganggo fikih hukum tata negara, hukum persidangan, yudikatif lah, yudikatif ya. Saiki istilah yudikatif. Apa jenenge? Mahkamah Agung ya, terus Mahkamah Konstitusi, terus apa jenenge? Sidang ya, tempat sidang tuh pengadilan agama, pengadilan umum, ya, pengadilan negara. Itu kabeh dicekel oleh qadi ya. Qadi itu termasuk apa jenenge? Termasuk tugasnya negara, yudikatif istilahnya. Legislatif iku DPR sing gawe undang-undang. Sing gawe undang-undang iku ya undang-undang sing gawe Gusti Allah ya. Tapi sing iso mbami undang-undang ulama te zaman biyen iku legislatifnya ulama ya. Terus apa jenenge? Eksekutif iku presiden, PNS ya. Pegawai-pegawai, terus institusi-institusi iku eksekutif ya. Kae berarti amir ya. Terus apa jenenge? Ya pemerintah. Wes lau amara lamun merintah sapa iki lawong daen Madinah ing wong sing utang kelawong ayastaria. Yang to tuku sapa iki lah Madin lah maring daen bideni kelawan utang iki lah. Daen to aman ing panganan. Kang, aku tukokno panganan yo Kang ya. Iku nganggo duitku sing mbok gawa, duitku sing mbok utang. B. Fa fa'ala mongko nglakoni sapa iki Madin wa dafa'ala nirana sapa Madin asamana ing saman wa qabado. Lan wis numpa sapa iki Madin at-ta'ama ing panganan. Jadi fikih iku hal-hal sing detail-detail pun dibahas. Kudu dafa'as saman, kudu qabadot ta'am ya. Kudune ana ngono barang masalah apa jenenge? Al-mabi qoblal qabdi min domani bae. Ijik dicekel bae, domane bae. Tapi wis dicekel kan wis ora doman. Mulane ana istilah qabadut ta'am ya, wis dafa'as saman. Iku wis sak dhuwure sah. Wis luzum ya, wis luzum. Wis fa'ala dafa'a qabadut terus fatalifa. Mengko rusak apa kata amfiyadihi. Yang dalam tangane ikilah Madin abro'a mongko lebaran. Masalahnya mungkin tapi golek ning ana ya. Mungkin sebab perintahnya kong tuku wis tuku. Ngono. Wis tuku dene rusake mungkin ya ora disengaja nek rusak terus bar tuku dibanting ya. Rusake tanpa taati, balik tanpa taati ya. Mongko wis lebaran, sing penting aku mbok tukokno panganan. Cara itu. Walaupun yo sing ngutangi padha wae iso eskal, maksudnya tukokno panganan iso ning ngarepku tak pangan, ora trimo ditukakno ya. Ngono. Cuma tek cara fikih perintah ayastaria lahu to aman ternyata kok rusak ya tetep abro'a lebaran sapa ikilah Madin minad deni saking utang. Walau kala mengucap sapa ikilah muwakil liwakili maring wakile muwakil bi ngedolo sapa sradi ing kilah barang dibala dikata ing dalam daerah iki. Iki barangnya dol ning daerah iki ya. Wastar lan teko sapa srali ing ingsun bisa maneh kelawan samane ikilah hadi kinan ing budak.
kote bar mbok dol duwite tukana budak jaza mongko wenang lahu maring kelawakil apa idauha apa nitipno ikilah idauha apa nitipno ikilah hadhihi ku barang sing diwakelno fitariki ing dalam dalan awil maksudi utawa ing dalam tujuane inda aminin mungguwe wong sing terpercaya bayane amin min hakimin saking hakim fagori mangko saking amin idil amal krana te amalku ghairu lazimin ku rak lazim lahu maring wakil wala tagriran ora ana kebuce iku maujud minhu saking wakil salahe dhewe dekne ngongkon gamane ngono Mas salahe dhewe dekne ngongkon padahal wakalah iku senajan akad tapi ora patek kuat masalahnya dekne jaizun natarafen ya izin matarafen beda nalikane ning kono ijarah mungkin ijarah kan lebih kuat balil maliku balik utawi sing miliki utawa sing wakil huwa ya maliku al mukhatiru ku wong sing nguatirke artinya memberikan kepada orang lain kan nguatirke bandane dhewe ya bimali kelawan bandane kelamalik wamin sama lan sangking arae mengkono idil amal ghairu lazimin jaizun matarafen ya lau ba'a lamun ngedol sapa ikilah wakil ha ing ikilah hadhihi lam yalzam mengkora wajib ikilah wakil apa syiraul kini apa nuku ikilah budak walau istara lamun tuku sapa ikilah wakil ing lam yalzam mengkora wajib ikilah wakil apa radu balikna budak balahu balik iku kedhe wakil idahu utawi nitipnokin indaman mungge wong zukira ditutur sapa man sing penting amin walai salam ra ana iku lahu kedue wakil apa radus samani apa balikna saman haitsula qarinata itu sene ora ana qarina iku maujud qawiyatan kang kuat tadulu kan nunjukna apa ikhlas qarinah qawiyah ala radi ing atase oleh balikna ikhlas sama kama ke keterangan istadhara kang amreh pertelahu ing mas sapa syekhuna guru kita belajar li anal malika karena sene malik ulam ya'dzan ora ngidini sapa ikhlas malik fi ing dalem ikhlas radus saman Fa'in fa'ala mongko lamun agawe sapa wakil fahuwa mongko utawi kelas saman iku fi domani ing dalem domane ikilah wakil hatta yasila singgo sampai apa ikilah saman lima likihi maring malike ikilah wakil malike ikilah saman wis waman tasapane wong idda'a kang dakwa sapa kelaman annahu ing sedune kelaman ku wakilon ku wakil liqabdimah maring nampa perkara ala zaidin ing atase zaid min ainin bayane ma ala zaidin saking ain audin utang lam yalzam mangko ora wajib ing ikilah zaid ya apa ada punyerano ilahi maring man illa bibainatin kejaba kelawan bainah jujuk ana wong mara ning nenmu kondo aku dikongkon Pak Zaid utawa Pak Umar dikon jaluk utange Pak Umar ning kowe, jaluk barange Pak Umar ning kowe. Mongko kowe ora wajib ngeki, kejaba dekne nggo saksi. Illa bibayinatin kejaba dekne kelawan nggo saksi biwakaliti kelawan dadi wakile kelaman. Walakin yajita pina nang apa adaf nyerahno lahu man kelaman in saddaqa lamun benerake sapa ikilah Zaid ing kelaman fi dakwahu ing dalem dakwane kelaman. Nalikane ngerti wong oh iya ancen biasa wong iki dikongkon Pak Umar umpamane ya. Dengan Pak Umar, aku sih percaya, aku yo kenal wong iki. Awit da'a utawa dakwa sapa iki laman annahu ing sedune kelaman ku muhtalon ku wong sing diligrake apa bi kelawan ain utawa den wasadaqalan benerake sapa iki laman ing kilah wasadaqalan benerake sapa Zaid wae Zaid ing laman wajiban wajib adafu nyerahake lahu maring ikilah Zaid maring ikilaman lek tirafi krana ngaku nine ikilah apa Zaid
binti qalil mali kelawan pindahe bondo ilahi maring kilaman. Wa idza dafa'alan lam nakane rahake sapa iki lazat ila muddail wakalate maring wong sing dakwa dadi wakil fangkara mongko garis fa'al mustahik wong sing ngehaki yaiku sing kasus dik mau iku adalah mewakile man mau ya mewakile man mau wa halafalan sumpah supaya kelam mustahik annahu ing sedune kelam mustahik lam yakil ora makilake supaya kelam mustahik fa ing kana kalamun ana al madfu'u perkara sing diserana iku ainan iku ain istaradda mongko amreh jaluk sapa ikilah mustahik ha ing ain in bracket lamun iji apa ikilah ain wa illa lamun ora madfu ainan utawa illa lamun ora bracket we wa illa lamun ora bracket Hurrama mongko nempohi sapa kalam mustahik man ing wong syaa kang karep sapa ikilah mustahik min huma saking manit daa anna wakilun karo Pak Zaid wala rujuk alan ora ana rujuk iku maujud lil gharimi maring gharim al akhari ing atase sing liya li annahu krana sedune gharim ku madlumun ku dizalimi bisa mihi kelawan zame ikilah gharim audainan utawa sing diserana iku den talaba mongko nuntut sapa ikilah mustahik adafia ing wong sing nyerahno yaiku Z fakot mongko hale belaka au ila muddail hawalate utawa maring wong sing dakwa hawalah fa angkara mongko ngingkari sapa ada inu sapa wong sing ngutangi al hawalata ing ligrake wa halafalan sumpah sapa ikilah adain wa halafalan sumpah sapa ikilah adain b akhadha mongko ngalap sapa ikilah adain adainahu ing utange adain miman saking wong kana kang ana sapa ikilah den iku alaihi ing atase ikilah man wala yarji'u lan ora oleh jabel sapa al muaddi sapa wong sing nyerahake alaman ing atase wong dafa akan nyerahke sapa muaddi ilahi maring man lan nau karena sedune iki laman iku tarofa ngakoni sapa iki li anau karena sedune iki muaddi iku tarofa iku ngakoni sapa muaddi bil milki kelawan kepemilikan lahu maring laman angger diwami dhewe Kang ya ora luwih ya ngono kala sapa al kamal ad-dumairi lau qala lamun ngucap sapa iki la wong ana uta ingsun kuwakilon wakil fi bain ing dalem ba'u nikah utawa nikah kang iki aku wakil ngedol barang iki nikahna wong iki wasaddaqalan benerake hu ing kila qail sapa man wong yu amilu kang muamalah sapa iki laman hu ing kila qail soham ko sabal aktu akad falau qala mongko lamun ngucap sapa ikilah qail ba'dal akdi dalam sause akad lam yakun ora ana sapa ikilah qail kewakilan ora Kang aku mau ngapusi Kang aku ora wakil be lam yultafat mongko ora den toleh sapa ilahi maring ikilah qail wallahu alam bisawab.